Mbak Nandasari. Mbak Nanda. Wah, suwine jipuk. Dawuh. Aku ngasih sore meng nek durung krungu suaramu ki tenan. Mbak Nandasari. Nggih, Mas. Sugeng enjing. Wilujeng enjing, Mas Dalang. Tasih semangat. Wes tasik. Oh iya. Ada cabene ya, miwiti pambuka gara-gara. Ayo, aja lali konsepku. Aku sithik oke ndek konsep masih ora sak tembangan. Ayo. Iki pambuka ning gara-gara kelangenane Bagong. Tantene ing kisike ati kang suci. Sewindu. Lenggah kemawon nggih. Yes. Lenggah dhisik, terus kalem-kalem ngadeg. Ya iki sik lenggah sik, terus ngadege iki kudu endah, kadege iki kudu mat, kalem maju nuk. Ya Nandasari, Sewindu kula atake kagem sedaya pandemen ringgit ingkang mapan wonten tlatah Nglegok. Dados suci tak pundali nadyan tan roh nanging aku tansah ngranti anak ngasa sirat otak tanggap sasmita Sewitu pindu mutiara kasih panas sajroning kabeh aku datang keluh senadyan keh bebendu amung sira kancumangga jantungku iki sampean sesuk ngene iki ya poso, Mbak? Wah, kula niki wong Islam kok. Oh, ngono. Wis sahur? Dereng tasik badine. Oh, ya. Lha niki wau jatahipun telas, terus kula suwun malih. Ayo kudu ngono. Kudu wani nyuwun. Kewajiban sahur ki kewajiban. Jenengan pripun pasane lancar napa mboten? Alhamdulillah lancar. Aku kemput lho, aku durung dereng mokel nggih. Ah iya. Ya, yo acut nggih.
Matur sembah nuwun Mbah Nandasari. Ah, kiring